doyong mangkulem ngidul ayu moblong rapi so kumpul ngetan bali ngulon kapan sediaku kelakon doyong doyong mangklung ngulon katon ayu moblong ra iso klakon mangan roti endel limo salat ngaji cagahe agama apik aku sing mari mbah iki lho Mbah Kaji. Mbah Kaji. Ha iki panitiane kok. Mbah Kaji. Sing njaluk lakon sawan lho iki. Assalamualaikum Mbah Kaji. Waalaikumsalam. Assalamualaikum ibu-ibu. Sehat nggih? Alhamdulillah kompak tenan ya. Wong nglayur kene. Ben kok saiki bocah goblok mbok pek dhewe lele. Lah iya pe salam aku yo melok salam. Assalamualaikum waalaikumsalam. Aduh. Rupa kaya ana salam tek borongan niku lho. Aku gumun kok bocah mrene tengah-tengah salam. Rene. Kok iso. Nak salam. Assalamualaikum waalaikumsalam. Ojo mbok salam dhewe aja. Ora ngono lem kurang ajar iku lho. Piye to? Perdana sowaning desa. Iya. Layur, dukuh layur. Aku aja mbok sia-sia ning kene. Kok iso? Kok nek mbok sia-sia engko nek diamuk kembaranku. Sapa? Iku Sardek. Padha gundule kok. Padha Sardek. Heeh. Assalamualaikum waalaikumsalam. Lah, kowe iku sing bener. Nek assalamualaikum tok. Tak kei contoh. Engko dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh nyajal, ayo. Ngono. Nek assalamualaikum tok ngono. Oke. Iya. Sing bener diguyu cah cilik-cilik pinter ngaji cah kene. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum tok. Assalamualaikum tok. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kowe nek kaji ya tak jeblas engko malah kok. Aku aja muami terus. Maksude ngene lho. Assalamualaikum. Ngono. Goblok. Assalamualaikum. Ngono. Ya le ya. Angel le cacah. Kowe ora sado mlepuk. Neng desa nglatur kuwi dirasani cah cilik-cilik. Sing rasane piye? Wong telu iku sing barik kok sing tengah sing lemu ngene ya, Le. Oh, krungu ta ora kowe? Mlepuk eme ra ukur. Heeh, Le. Tak takok, Je. Le. Aku tak takok ya, Le. Ora wani. Sing tengah iki ganteng apa elek? Elek. Oh, banter, cetha. Elek. Piye? Perasaan piye? Iki sing cilik-cilik jasa sing ibu-ibu tak takonane. Takoni le. Bu nuwun sewu. Saupama sampean duwe anak perawan ayu, dilamar sing rupane kaya iwak bluntek. Sing ngarani wong iwak bluntek iki lho. Ana iwak bluntek kowe mah iwak bluntek. Upama dilamar sing kaya iwak togek malah nemen. Wong mripaten kowe iwak togek. Kowe kok mbok padakno iwak. Bu umpama jenengan duwe mantu anakan kodhok purun. Ora, kono sing ora kok blok. Ora gelem. Ora gelem. Mere kowe anakan kodhok apa mere? Heeh. Mau ya wis. Ngapa? Ora apa-apa. Kok ora apa-apa? Aku paling umpama dadi mantune wong kene paling ya kon ngursin wae kok.
ngursen kayane akeh mah. Akeh apa iki rada laib kok. Jumpa perdana ning kene. Perdana mbek masyarakat Layur. Matur suwun karo Layur. panitia. Heeh. Ora ngono iki acara apa iki sing Sedekah laut nggih, Bu. Sedekah laut. Sedekah laut. Heeh. Apa meneh Layur saiki ana tempat wisatane. Iya. Sing dikelola karo dulurku lanang. Mas apa? Mas Eka mbek Mas Akrom Karim. Apal kowe gak apal. Apal anjen kowe ditukokno rokok. Kowe ditukokno rokok ancen kok. Ya aja ngono ale. Jenenge Pantai Indah Layur. Iki merupakan kekayaan alam sing cumondhok ana ing Dukuh Layur. Dusun Gedung Mulya, leren Bu nggih, Gedung Mulya. Pun kenal kula napa durung yo? Lah. Rupane ngono kenal Rumangsaku ya wis kenal aku ngono lho. rumangsamu. Krida carita ditekano ning Desa Layur kene kan perdana. Iya. Ayo do nekano krida engko mergo ana sing bari nek menawa ngono. Ngeten lho Bu. Mosok mboten kenalan. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Nggih. Oh Tak kenal maka tak sayang. Moh wong kok mbok kon nyayang modele ngene iki ora mutah-mutah aku. Dilani nyek wong. Sayang iku ngene kok. Ngono sayang Dene iku. wong saiki ya. Jumpa perdana muga-muga dadi seduluran selawase. Heeh. Antarane Krido karo dulur-dulur Layur Gedung Mulya. Ora ngono iki janjane delok ketoprak apa pengajian ya, Cah? Lho, ngapa? So jilbaban kabeh. Lho, wong kene mayoritas, Dik. Mayoritas Heeh. Kowe iki roh apa ora? Mainmu iki lho ning ngarep apa? Arab. Wedhe magrong-magrong iku apa mangsamu iku? Omah ki ana irunge ya. Ya Allah Gusti. Ana pendolane ngono. Wong mbok sok paham. Iku mono jenenge Masjid. Ya Allah, ya Allah. Lho, mangan nek kene 7 piring are. Pitung piring apa? Kono lawuh apa? Aku ku lho sobek. Basa sobek. Tekaku lak keri. Aku ambek Mas Arjek langsung dijak ning pawon kono. Ayo Mas Ceblong melok rene mangan sik. Mergo tekaku keri. Aku rono lawuh apa Mas? Iwak kunting bareng tak tili karek uman das-dasen tok aku. Kowe? Kowe reti ta rasa ngulek sambelmu? Apa? Walah mak likah. Wah, malah kok kenal likah bareng. Sing nyuambel blok. Gas ya. Wasine rem kakak. Kanggoku sambel tak rasakno ya sedep ya enak ya nyampleng kok iso mosok asin. Kowe iku tre sing ora doyan asin manganmu gula. Oh iku masjid tak ya? Masjid iku kowe ngene iku ya apa tau sapa masjid kowe? Agamamu apa? Islam. Islam kuwi Iso ngaji boleh. kowe iso ngaji? Aja ngono ah. Ngai sini-sini wong ah. Kene Islam aku le. Iya kowe wis nganggo songkok Nganggo songkok. Ngetokno nak wong Islam emoh kalah karo Mbah Kaji. Oh iya. Nah, Mbah Kaji songkoke putih. Nek songkokku ireng. Songkok ireng apa? Wong blawus ireng ora, putih ora ya kelawu ngene kok. Ya ampun. Sirah kok meling-meling. Bereng. Bu. Lagi sadar aku. Sing iku lho sing ngematno temenanan karo ngebuk weteng entek amit-amit jabang bayi. Iki lho sing nganggo jabal iki. Iya. Aku tak lirik to, Dok. Iya, Wi. Kebok lah ke meteng iki. Iya, Mbah. Ora roh. Heeh. Tak dongakno, Dik. Kenjongakno piye? Bareng bar mbok kebok muga-muga sok nanam lahir mestine kaya aku. Iki lho apa iso? Ora mandi. Ayo lek kebangetan lek bareng sangkaku mbok jupa dek ngene wong. Lho nuwun sewu Bu sampean kebuk niku panci leres. Lho rumah sakit umum pom bensin umum. Lho rupa kok ora umum dhewe lho. Ana rupa tek ora umum. Wis ana tetembungan ketoprak ora ana badute. Maksude Sirah botak ora ana rambute. Masuk ora? duwe rambut aku ngawur kowe kepen nyak wong Ning ndi? Endi? ana rambute Ora enek dadiye. Saya tak urus. Kowe muni duwe rambut. Nak kowe duwe rambut, aku selawase was kowe ora tahu tuku sampo. neng ana rambute ya Dik ya. Gak ana. Ana. Nggih. Blereng-blereng piye lah. Wong sikil-sikil ya ora enek ulune lho.
Kowe nek kepen rongko nek rampung tak dudono nek nguri nek ben girap-girap kowe. Iya Gusti. Masa ya iya. Lah ya rupa ra wis sirahe botak, mripate mondol, irunge pesek, lambene jeber. Ngono nek diarani wak togek kok emo. Reti wak togek apa ora? Kira tau roh wak togek? Iya iku persis kok kowe. Ya wis. Cocok ele. Ketimbang disia-sia nyoh iki dienggo menek. Semacam Jabang bayi ditutupi. Ya Allah. Ora apa-apa. Wong iku sing penting anu ya bersyukur ya nggih. Heeh. Najan aku dinyelek ra apa-apa. Apa meneh cedhak masjid. Jarene Al-Qur'an iku wis jelasno. Syukur apa nikmat sing wis tak wenehno mongko bakal tambah nikmate ngono kae. Apa meneh kene ya tunggale wong Islam kudu pedomane kitab. Dalile piye? Dalile piye? Dalile? Iya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tenanan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim. Ada. Kowe nak tak jio tak jeblos engko. Tak batin. Batin ya le. Kowe iki nak niat ngandakno mbok sing apik. Lah iya, pas sing iki mau sing syukur apa nikmat Allah bakal tambah nikmate ngono kae lho. Ono tek Bismillahirrahmanirrahim. Umi. Lah iya tak batin. Mbok batin? Iya. Ora cetha. Engko nek tak ucapne nek salah ra isin apa piye? Hah? Baleni 2000 nek iso. Iki lho apa kok iso? Sadaqallahul azim. bocah. Aku kok melosok ta iki. Cek kene nggih. Heeh. Oke. Kowe mau kok awal saka dhisik mau ngomong jare iso ngaji. Kene kok tenan. So. Cah kene iki do pinter ngaji. Alah cah kene apa? Wis do khatam, wis do hafiz Quran lho. Paling mondoke Polado Sarang. Aku lho tau mondok Polwadu. Lho, mondokmu ning ora trimo mondok, ora trimo bayar mok sithik. nang Rembang mah? Ora, seminggu entek sapi loro aku. Wih. Mondok ning ndi? Tebu Ireng. Ora. Ning Sarang. Ora. Nang gone nganu. Ora. Kediri? Ora. Ning Karyadi ngono lho aku. Oh iki penyakitan iku jenenge. Kowe mau pamer iso ngaji. Kape lapo? Aku nak dhuwit ora patek kanggo dhuwit tak pakano pitik ya ora doyan. Iya. Iki lapo? Kowe nak bener-bener iso ngaji. Aku wacakno surat Tabat. Surat apa? Tabat. Lho entenge. Bisa ta ora le? Aku wis kelangan dhuwit 100 ora apa-apa aku. Kowe iki tenanan. Iki ning isor punden. Ora apa-apa. Pokoke ning nguri nek mbok jaluk neh, sekseni iki gak iso mulih kok kene. Ayo. Iya ora apa-apa. Tenan. Deal. Oh. Yes. Al-Wadud Dainun. Janji minangka utang. Engko mbok tuku pentol bareng-bareng. Aku mbok bagahi apa ora? Surat Tabat anu sing Al-Ahab iku ya. Nah, iso le. Nah, oke. Aku kowe nek iso aku lha apa kowe balane setan sitok iki kok. Nak menawa mbok bagahi aku. Gayamu koyo iya oh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Jos, suaramu apik. Apik carane. Apik nggih Bu, saya nggih. Bu, sing tak pikir mosok aku kelangan dhuwit 100 temenan. Iki ning anding punden bayaran 120. Mumpung urung kadung. Ora lha apa malu aku dhuwit malu ah. Isin awak. Dhuwit pakan pitik ora doyan ae kok. Karo dene mlepom mbek 100 ki mbok nyekseni bayaran 120 karek 20 iku. Ya lah ora apa-apa. Heeh. Mau tok ndi mau? Baleni neh. Mau wis sik. Nah. Oh iya. Bismillah. Sing ati-ati cah kene pinter ngaji. Iya, cedak pondok kok wong kene mayoritas Islam kabeh kok. Ayo. Dipersani Mbah Kaji songkoke putih iki lho. Iya, ngapunten Pak Kaji. Kula tak nderek ngaos sekedap nggih. 100.000 lho Mbah Kaji. Lho sampeyan ning 20.000, Mbah. Ngapur. Tenan aku kelangan gak apa-apa. Ibu iku cakep iki kok. Ora sida ngaji aku malah bingung aku. Nah. Bismillahirrahmanirrahim.
sampean owah-owah aku mikir duit 100 sik. Wis kadung Surat apa mau? Tabat. Alhab. Tabat yada abi lahab wa tabat yada abi lahab wa tabat yada abi lahab. Bu, alhamdulillah aku ora sida kelangan duit 100 maca tabat mubeng kaya obat lemuk. Tabat ya Iso tenan ora? Iso tenan ora? Piye Rendo? Aku lali kok. Kok mbok bulan baleni mulek tobat tabat ae. Ya Alah lele, alah lele. Kowe kalah karo cah cilik. Alah. Cah cilik sing semoga Tak tabat. omongi mau mula. Maju. Heeh. Sitok wae 100.000. 100.000 maju. Maju. Linggih le. Maju. Oh. Wah, linggih sangar saiki. Kowe iso tenang piye? Iso. Wah. Ora geter, mantep. Banter. Jenengen sapa? Firza. Anake. Asu. Anak sapa? Bapakmu jenenge sapa? Beno. Beno. No beno iki lho anakno. Kowe ning kene ta ora? Kowe iso maca tabat tenan. Sik anak iso mbok kei apa? Lu duit tak sawara kowe ora kodak ngono. Kowe kalah karo cah cilik. Kowe nek iso entuk dhuwit le. Ngono. Tenan. Nyalo. Bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat yada abi lahab wa tab. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Saya selana ronda talhabi wa mra'atuhu ammalatan hatab. Fi jidya belum mim masad. Salah iku. Leres ngoten. Aku dhewe malah ra roh kok. Tabat aja ngono. Tabat ya Allah. Gua lambe. Kowe milih sing ijo apa milih sing abang? Abang. Abang Bu jalukane Bu. Abang. Tampane sik. Kowe milih sing ijo, milih sing ijo. Milih sing ijo ngono. Abang kok ijo. Ijo. Abang. Abang abang itu 5.000 kok. Abang nang yo 5.000. Abang yo 5.000. Nah abang iku metune 5.000. Kowe milih sing ijo go. Milih sing ijo. Siapa apa sing ijo? Ijo. Ijo Bu. Alah. Ijo. Walah kere. Wis rene nang. Kowe tak kandhani lek anake beno. Aku wis yakin. Aku mau perkara diglunyur-glunyuri kok. Kowe bocah cilik mbok prank. Lho jalane sing ijo re, iki kaya ijo karo abang. Dene bayarane lho mok 120. Bayarane 100.000 mbok jaluk 100 gak karek 20.000. Iki dijaluk 12.000 karek 113.000. Iya. Ora apa-apa nggih, Bu. Yes. Aku seneng nek ana bocah. Gak apa-apa ya, Le ya, gak apa-apa ya, Le ya. Nuwun sewu. Seneng Mbak. ya? Nggih. Nuwun sewu bukane kula nggarap putra-putrine jenengan mboten. Apa niku ben cerdas damel ngaos. Muga-muga dadi anak sing soleh, ilmune bermanfaat, migunani masyarakat nglayur menggah kesaenanipun. Amin. Iki membuktikan bahwasannya anak-anak sini tidak melupakan ajaran agama. Padha karo aku. Lho lah tabat kok. Kowe tabat mulek kaya obat nyamuk. Gak apa-apa. Wis, jaluk lagu apa yuk? Gak jaluk? Saya mulai ya. Mulai. Wis sitok ora entek. Mbak, ngersake lagu napa, Mbak? Sik. Mboten nate nggih pun Mbak Kaji, matur nuwun sampun dipun tenggani nggih Mbak nggih. Oh, Caping Gunung. Caping Gunung niki wau sing masak Mak Likah. Mak Likah. Sambel, Mak. Mak, sambelem jare pedes ngomongnya wong iki, Mak. Jare asin ya. Tapi sewedep nak kanggoku, Mak, sewedep tenan. Aku mangape mbah tapi isin. Tutugan mau wedok pirang-pirang. Iya. Pripun? Segone akeh nggih. Diaturi. Iki mau nganggo dangdut sik ya. Lek nogleng ngono. Iki mau suwunane ibu, tapi iku lagune Iwan Fals. Ibu.
Ciklonya tak Halo. Ibu. Nate nggarap ibu versi dangdut lek no. Ibu urung tahu. Ya wis nano diganti keramat ya. Mak Lika spesial buat Bunda Lika nggih. Sing lagi ngulek lombok bawang ramban. Bar ngulek terus wisah-isah. Bar wisah-isah ngwadai sego. Ya. Matur suwun. Datang ibu-ibu. Pantai Layur lomban ya. Pantai Layur khusus kru Krida Carita gratis. Oh, orang mau khusus Krida Carita kagem sedaya pengunjung dinten punika gratis. Awit napa ngepasi sedekah laut. Ngoten. Mujudake rasa syukure masyarakat Layur menika monggo dipun tuweni utawi dipun puruki mrika. Pate Indah Layur mudah-mudahan kedepannya semakin maju. Semakin maju merupakan kekayaan alam semakin saking banyak. Layur. Buat Mas Eka sama Mas Akrom sukses selalu untuk pengelola. Ya. Syutingnya napa, Mas? Oh, fokus. Fokus iso maca ora bahasa Indonesia. Fokus. Fokus. Fokus production. Terima kasih. Ya diaturi keramat mangke diaturi caping gunung. Ben kepenak Keramat. Iki nandakno awake dhewe. Lagu suatu nasihat. Masa. Diaturi caping gunung. Caping gunung kok ibu-ibu. Mugi-mugi renak ing penggalih nggih Bu. Muga-muga dukuh Layur dipun capingi barokah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Langsung digendeng. Caping gunung. Pokoke lagune sing penak-penak. Iya. Nah, wis dinikmati wae. digawe enjoy. Langsung. Lah bilang, apa dipoto lho, bilang? Dipoto. Ora. Dolanan WA. Nganu ketoke kok nganu Mas. Apa? Apa dilaporno polisi gitu. Oke, langsung caping gunung. Mbak. Oh, Dawane. dawane iku lho. Maneka. Musike mandek ya mandek ngono lho Mas. Iya. Syukur bisa nyawang dunia desa dadi reto dengan ora ilang nggone padha lara suruping surya awak dhewe ora sah kedaro gawe langen surya. Engko bengi diterusno. Ngono. Luwih becik lho. Satria kembar. Wonten iki gatos napa? Pangapunten ingkang kakak jroning suka kudu eling Mas Padha. Niki wau wonten wigatos napa kok ngantos napa wonten ing dalam rampak kawula. Lecet Blong. Dalam. Jane aku mau kepengin nderekake Kang Mas Bagus Mukmin tumuju nang Panti Kudus. Lajeng wonten Panti Kudus. Lajeng kersane jenengan. Panjenengan sedaya sampean sanes betul melu. Ala nek ngoten wis dados wajibane sak Katrin